ngayomi, kepareng tresnani, kepareng melestarikan budaya wayang sehingga Karanganyar tetap tentram damai karena pejabatnya peduli terhadap seni tradisi Indonesia. Ngono ya. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun Pak Ruben. Ugi matur nuwun kalian Pak Babun menawi sampun tindak Jakarta. Matur nuwun dumateng Pak PJ Sekda, Ketua DPRD Pak Bagus Silo, Bapak Kapolres utawi ingkang mewakili, Kepala Kejaksaan Negeri, Komandan Kodim 0727, Ketua Pengadilan Negeri, seluruh kepala dinas khususnya Disdikbud. Ya, mrikine sing wis kepareng bola bali berkoordinasi karo awake dhewe ya kuwi Mas Heri. Pancen kaya ngono kuwi. Lan iki ora perlu suwe-suwe anggone ceramah nggon windukan, enggal wae ngaturake lelagon. Ya, mergo lakone dawa ya. Dawa tenan. Iki nganti jam 12 wae lagi entuk sak lakon, mongko calone 3 lakon. Belum lakon saka Sumantri Kumbakarna nganti Basukarna. Lakon sewengi iki bakal digelar pas 7 November hari wayang. Iki mujudake persembahanku tumrapipun sedaya para warga masyarakat yang tercinta yang lenggah oleh Kabupaten Karanganyar sak kabehe. Ngono kuwi. Bupati sing saka Jakarta adu-adu ya kemareng rawuh. Iki malah Bapak Bupati sampun kepareng-pareng dawuh supaya Bupati mengko tindak ana pepanggungan dikancani karo Pak Di Sadi Bey karo Mbok Ingganden. Ya. Ning sadurunge panjenengane mau ngersakake ya kuwi tembang yen ra kleru sarung jagung supaya ditembangake karo Bukesi luwih dhisik. Yo karo nggih apa wicara pedah montor